Nah, mari kita berburu kroto. Kroto kuwi omah. Omahe pondoke ta? Dok. Ndoke angkrang ya. Dok anake lho. Dok. Kroto iki ndok angkrang. Nek omahe iki sing ndung. Untuk kira lek. Ketok ae wi omahe. Omah harus ketok ta? Wete ya? Wete ketok ae. Mungkin tak ketok. Kebuan. Wih kok di jeneng lah kroto ini apa lek? Wih. Ini lekas. Wih jeneng wong kleru, iya tau. Ini kudu wong golek kroto kuwi ora perlu gawe genter. Pengen cepet kuwi WTD ketok. Ambruk to karek njumuti to. Ngene salah. Kok golek kroto gawe omah, gawe ogrok-ogrok ngono kae. Kaleru. Dan diketok ngene ndang wis ndang ambruk dan dijumuki. Ngono lho. Kuwi wong bodho kabeh wi ngono kuwi. Lha ndak. Wong golek kroto gawe genter ngene iki. Ngene iki. Lha ndak. Ini ki salah golek kroto gawe ngene iki. Kudune wete diketok. Ngono. Oh, iya wong golek kroto gawe ngene iki. Ngene iki opo kak sanu buah ae. Kak pro wete diketok. Ngono lho. Ngono lho, golek kroto kok. Ora. Ora pian celo wae. Wis anu nang ngoyo. Nah. Lepor. Wis ketok wete wi. Ora numplek yo. Iki dienggo ngetok emoso yo iki arete nggo tek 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 ambruk wete ngono lho golek kroto. Golek kroto gawe genter, kleru ngono kuwi. Wis